seru kedine rasa iki sing sadar iso kadung riko saiki wis arep ana handang tinggi jare mong iso hampung riko sayang dengan kiri dadi tamu undangan apa rasane kudu hangso sanggo masih urip kaya sing duwe nyawa janur kuning tamiya saksi bisa pinggir layang teko marga kepaksan kepingin nyawang hang pungkasan hancur rasane ati mergo sing ngapusi isun iki manungsa kudu memahami ati isun mung bisa ndonga muga bae urip iki seneng jare mong iso hampengin riko sayang dong akhire dadi tamu undangan apa rasane kudu